majamu ya kuwi Sinuwun Prabu Merak Kesimpir dawuh karo aku supayane aku kon nembungke Betari Sri arep tak boyong ning negara ngatasane arep didhawuhke karo Sinuwun Prabu Merak Kesimpir. Iya. Nanging Prabu Sinuwun Prabu Merak Kesimpir paring dawuh karo aku yen to bapakku ora menehi wangsulan utawane bapakku Begawan Gembung tanpa sirah ora nayogyane nggon kepengin rabi karo Wang Pikulun Betari Sri. Oh, aja takon dosa sapa sing mepalangi karepanku. Kowe tak menangake rawe-rawe rantas malang-malang putung ngamuk ning pertapan mring Sendani. Jurapati karo kowe duwe wewenang kaya ngono kowe njur arep tumindak sak gelemmu dhewe. Kowe tak jaluk mendhuwote Patih Samudawari. Kowe baliyo anakku Merak Kesimpir Kandhanana supayane aja ngasih duweni pambegan sing kaya meneh kaya ngono meneh. Lan pakartine karo bapakne iki mau aja ngasih dibaleni meneh. Ora bakal. Aku ning kene kudu njaluk Betari Sri kanthi sena ruda paripeksa. Ayo, kene. Betari Sri tak jaluk arep tak boyong ning negara ngatas angin. Janji ki ora menehke aja takon dosa. Tak ruda paripeksa pertapamu obrak-abrik mati. Woi! Yo. Ayo. Oya. Wala. Ayo. Yot. Arep ngeyel dikandhane wah. Wis penembahan aku njaluk urip ya aja mok kucek kaya ngene, aja mok teka empuk. Ayo kowe kena diomongi apa ora? Kowe baliyo. Aku tak bali. Kowe ora kena kandhani. Nyayel kandhanane kowe mung padha karo anakku Ataswara Merak Kesimpir. Janji anakku mok kandhane ora gelem manut karo aku. Prung kuping. Oh, Gedian Kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku. Astunggara sidham sekaring bawana langgeng. Latala. Ora ta pangling sing nyaket kelawan Begawan Gembung tanpa sirah. Sakaing cantrik manguyu jejonggo padha suwita ana ing pertapan ing pring Sendani. Kene akeh ora jamak-jamak. Nadyanto aku ki mung pandhita gunung nanging yen to ketrima uripku ora ngemongke sapa wae, ora ngemongke derajat pangkat sing padha suwita ngersane Begawan Gembung tanpa sirah. Nadyanto Nalendra wae padha suwita ngucap syukur marang ngersaning Gusti. Ning kok beda karo ateking pawiyatan dina iki sing nyaket ngersane Begawan Gembung tanpa sirah dudu cantrik manguyu jejonggo, dudu sing suwita, dudu siswaku, dudu siswane Begawan Gembung tanpa sirah.
nanging sing sowan nyaket ngorsane Begawan Gembung tanpa sirah. Lah kok ora pangling iki anakku Ataswati. Ataswati, apa to sababe kowe ora tak anggep minangka cantrik seswane Begawan Gembung tanpa sirah? Ya mergo pancen kowe iki anakku sing tak tresnani. Kowe kuwi atmajane Begawan Gembung tanpa sirah. Nadyan to kowe kuwi tinemune kewalon karo aku. Kowe iki anak saka mbokmu sing dhisik. Ning ora apa-apa kowe tak tresnani. Kanthi lair lan batin kowe tak rengkuh, kowe tak anggep kaya dene anakku dhewe. Ataswati, padha kanthi prayoga sowanmu lan slamet tekamono ngersaning pun Babangir Cahayu. Tansah pinayungan ring kawidaten. Niring sambikala sowan kula Bapa Penemban. Iya. Waduh. Arep sowan bapakne wis adus ayune kaya ngene. Lipene piye abing. Ora tak takon lehmu tuku lipen gincu neng sapa? Bapakmu wis ora tau nukoke. Inggih. Kula tesa kiambak. Wo ngono. Inggih. Bapa Begawan Gembung tanpa sirah hamiji dumateng piswanipun ingkang putra Ataswati. Iya. Wilujeng Bapa Penemban kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Iya nggih. Anakku Cahayu. Kowe atur bekti karo wong tuamu. Gawe bombong penggalihku. Wah, ternyatane kowe pancen bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Inggih. Iya. Pangestune wong tuamu wae tampanana Cahayu. Inggih. Sampun kula pun diandadosna jimat ndayanana maring kasantosan kula. Iya. Ban wonten timbangan kang adawu. Kowe mban sapa jenengmu? Inggih kula abdinipun ingkang putra pun Gusti Ayu Ataswati. Wono. Inggih. Jenengmu sapa? Inggih. Kula ingkang namipun Tarni. Kowe Tarni? Inggih. Lajeng niki adi kula. Sapa sing mburi kuwi? Nggih, kula nami kula Tia. Wah, cah wedok suarane gedhi. Nggih. Kula riyen niku janjane swara kula melengking apik niku. Sareng kula keleleken. Kula dipun operasi. Keleleken napa nganti kowe swaramu iso dadi kaya ngono blandar. Mulaya ora mokal, gulumu rusak. Nggih. Bojo kula dalang. Iya. Ngono kok diomong-omongke. Nggih. Kula bangga. Ataswati Wonten pangandika ingkang adhawuh. kaget penggali bapakmu Ngger Cahayu. Teko kowe sowan ning mertapan pring cendhani kene beda karo adat sing wis kelakon. Pendak-pendak nadan to kowe kuwi anakku. Ning kowe iki adoh karo bapakmu. Serawung batinmu karo wong tuamu kurang caket. Ning kena ngapa sak gendakan iki sowan ngersane bapakmu ya neng pertapan mring cendhani kene Ataswati. Bapa Penemban sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana krana kula wantun
kula kaanggep lansang ngrumiyini sowan wonten ing dinten pawiyatan. Ya, ora apa-apa. Ternyatane anakku mbok kepiye wae kahanane mesti tak nomerke siji. Inggih, matur sembah nuwun. Ya, njurapa wigatimu. Janur gunung katingaren sowanmu ana ngersaning bapakmu. Inggih. Saestu kula menika namung nedya kepengin nuruti dumateng menapa ingkang kula gayuh. Lho. Gosik nggir. Nuwun sewu ora kok aku ateges ngundat karo kowe, ora kok ngundat karo lakon sing wis-wis. Kowe ki adat saben bapakmu lara wae aku ora tau pok tileki, lah ning kok kowe bareng duwe gegayuhan. Kowe duweni gegayuhan, kowe duwe butuh, kowe teka mrene. Iya, ning ora dadi ngopo. Nek aku tresna karo anakku mbuh kepiye wae kahanane mesti tak pinanggani. Inggih. Bapa penemban kula menika nedya bloko. Bloko. Kula menika menawi mengeti dumateng umur kula menika sampun dungkap dewasa. Woe. Tegese piye kuwi? Kula kinten nek iki mudeng jebul takon. Aku takon tenan. Nggih. Kula menika sampun dungkap dewasa. Kula menika sampun wancinipun mengku sawijining priya. Wah, kowe ya. Piye mau? Kula menika sampun nedeng dungkap dewasa. Kula menika nedya kepengin namung kasianggen kula gesang dados kenya wonten ing alam donya. Lho, kowe arep rabi ngono? Inggih, Bapa penemban. Njur sapa sing pengin mbok wengku utawa sapa sing kepengin mbok pingini sing mbok gayuh minangka guru lakimu? Sekedhik cariyos kula nalikanipun kala wau dalu kula nendra. Ya, Wancinipun kirang langkungipun tabuh sekawan enjang. Wonten ing wanci gagat bangun kula nyumpena kula dipun ladosi dening sawijining satriya. kowe diladeni sawijining satriya. Inggih. Kula suwuni priksa asmanipun Raden Prabakusuma. Raden Prabakusuma. Inggih. Gosik Raden Prabakusuma kuwi sing kaya ngapa? Sakwene aku gumelar ning Madyapada dadi pandhita ning martapan kene iki, lagi pisan iki krungu jeneng Raden Prabakusuma. Mergo sak ngertiku satring nuswa Jawa kuwi ora ana sing jenenge Raden Prabakusuma. Aku ngerti kabeh lan aku tepung kabeh. Inggih menika ingkang alampah wonten ing pasumenan kula. Kula mboten wonten priya sanesipun Raden Prabakusuma ingkang keduga saged ngrubuhaken bebeteng jiwa-jiwanipun ingkang putra Panataswati. Ya, Tia. Apa Mbak Yu? Kowe sesuk nek pengen rabi aja ngono kuwi. Piye? Mung mergo ngimpi dadi jalaran kowe mangun bebrayan. Ah, jare sapa? Nyatane aku iso entuk Mas Warisa ki ya mergo saka ngimpi. Apa iya? Nalika semono Mas Warisa wis duda. Apa piye? Njur nawani bakso. Lah iya. Tenan. Ngono to. Iya.
ning ora apa-apa ben kuwi Gusti Ayu Ataswati pengen rabi ya muga-muga kasempatan. Raden Prabakusuma kuwi sapa aku durung tau tepung. Mangke rumiyin Raden Prabakusuma menika ciri gethekipun dipun dherekaken menungsa cacahipun sekawan nanging bentukipun boten limrah kadidene manungsa sanesipun. Lho tegese sapa wong papat sing bentuke ora lumrah ngetutke karo Raden Prabakusuma? Inggih ingkang sepisan menika naminipun Camar. Camar Inggih. Ingkang angka kalih naminipun Bopeng. Bopeng Inggih. Ingkang angka 3 ingkang nderekaken Raden Prabakusuma menika pun Krupuk. Wah, lagi iki ana wong jenenge Krupuk. Inggih. Lajeng ingkang angka sekawan ingkang nderekaken Raden Prabakusuma menika naminipun Garong. Garong Inggih. Kula namung kepengin supayanipun kula saged kawengku garwa dening Raden Prabakusuma. Mila sowan kula menika sejatosipun kula namung kepengin nyuwun dumateng Paduka Kanjeng Bapa Begawan Gembong tanpa sirah supados madosi wonten pundi dunungipun Raden Prabakusuma Bapa Penemban. Nadyanto kowe kuwi lehmu tresna karo Raden Prabakusuma mung ketemu liwat pangimpen ning sak iso-iso bapakmu mengko mesti mbudidaya sartane nyanggupi nyaguhi kang dadi pepinginanmu. Sing ngandika sarujuk miwah nayogyani. Iya mesti wae kanggo anakku Ataswati mbuh kaya ngapa kanane. Aku saguh nggayuhake. Matur sembah nuwun Bapa. Matur sembah nuwun sanget. Kula namung titip weling dumateng Raden Prabakusuma menawi ngantos sakmangke piyambakipun boten kersa dhawuh kaliyan kula. Sing ngandika kula aturi paring dawuh bilih menawi kula boten dhawuh kaliyan Raden Prabakusuma kula badhe pados dalaning sirna. Kowe aja omong kaya ngono. Tak gayoke kelakon-kelakon nggih anakku. Inggih. Ning mengko dhisik rasaku kok ora penak kaya ana parang muka sing arep nekani pertapan mring sendani. Mula kowe lungguh luwih dhisik tak pethukane sing methuki lawan Begawan Gembong tanpa sirah.
Cekrapa kang tumingal prang cambo samya metali radit wela tenggoto kanyuwangkung mangun sang nete benjang sang aji mijal adenya ngedali wus Ratala tak kirana sapa sing teka lah kok saka kene krungu katon gumyak swara lagu nggih kula niku nek mlaku ora krungu-krungokke dangdut rasane ora nyamleng penyanyine kedah niken ben iso jengit apane nane ora ora pangling jebul iki patih Samudaware pati anakku Nalendra ngatas angin ya kuwi si atas swara nggih Perban Padu amiji dhumateng wiswan kula ingkang abdi ing kepatihan saking negaring atas angin. Ya aku ora pangling karo kowe. Ora pangling uga kuwi Mburisi Duwer Kencana. Aku wis diganti neh karepanku. Ora apa-apa, terima-terimake. Sugih jeneng sugih dosa. Ya, apa? Sugih jeneng sugih dosa. Apa ya? Jenengmu kuwi akeh banget lho, Kang. Sapa? Juang Prakosa. Terus apa neh? Juang Perkasa. Ya. Terus apa neh? Jaung Perkosa. Juang, Jaung tak wale. Sawung, jago, Bangkok. Saderengipun kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki kok malah kaya wong arep acara. Yo ben, kuwi rasa melu-melu. Nggih, pun kek diaturke. Nggih. Penemban opo pados Samudaware. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marsa jengantiku Sang Penemban tak tampa pangestuku tampanana nggih. Ndungkap monggo kalih sowan kula niki kula mboten saking pekajengan kula piyambak nanging pancen sowan kula menika wonten ingkang utus. Kowe diutus dening sapa? Inggih Atmaja Paduka. Gusti kula inggih menika pun sinuwun Prabu Merak Kesimpir inggih sinuwun Prabu Ataswara. Mila sowan kula menika malih-malih menapa kula ingkang minangka dados lidah sinambung saking sinuwun Prabu Ataswara inggih sinuwun Prabu Merak Kesimpir. Oh iya. Apa wigatine dene anakku Ataswara ya Merak Kesimpir utusan karo kowe nggih. Mungkin dados ning kawuningan. Rikala semanten sinuwun Prabu Merak Kesimpir dawuh kalian kula kinen ngaturaken sawijining nawala. Dumateng marsa jengantiku Sang Pinandita Sang Begawan Gembung tanpa sirah wonten pertapan mring cendani. Wontenipun menapa surasring nawala? Kula piyambak dereng mangertosi surasring nawala minangka saking menika kula aturi nampi wujuding nawala katuraken dumateng Sang Paduka Sang Penemban Begawan Gembung tanpa sirah. Kula nedya midhangetaken menapa surasring nawala menika kula wau penemban. Yen ngono kene wenehna wujuding nawala karo aku tak wacane nawala saka anakku Ataswara nggih. Kula aturi nampi. Surasa isining nawala dening Sang Begawan Gembung tanpa sirah nalika semanten nurut dan biji setunggal mbaka setunggal
wujuding surasaning nawala isining nawala rikala semanten kedadak sampun manji pungkasing sang begawan gembung tanpa sira nyurasa isining nawala karaos bingung rikala semanten datan mangertosi kawontenan dadi bergadak pasuryaning sang begawan gembung tanpa sirah anyuwek wujuding nawala kala wau Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang angat saping tawang susah angin ngending gone susah angin ngending gone Wiratala bujreng-bujreng iblis lanat padha jeg-jegan Patih Samudawari wonten dawuh kados pundi surasaning nawala kados pundi ngertiya bareng tak waca isining nawala bareng nawala tak waca lha kok gelo rasane ati kula gelo la isining nawala menapa tak waca isining nawala jebul anakku atas waraya merak kesimpir mutra kepengin gayo kepengin mengku kelawan Betari Sri dewaning boga kok yo ngertine yen to Betari Sri mapan ning mertapan pring sendani banjur duwening kalodhangan iki digunakake dening anakku merak kesimpir arep dipek bojo ngerti ya Patih Samudawari anakku merak kesimpir iki wis suwe lan wis bola-bali kepengin gayo Betari Sri mula kowe aja kaget yen to aku ngendika kaya ngene kowe takon bali kowe mulya ning negara ngatas angin kowe omongo karo anakku merak kesimpir kon murungke gegayuhane nggone bakal gayuh kepengin mengku karo Betari Sri ora sah gayuh karo Betari Sri nek isih kepengin diaku anak dening begawan gembung tanpa sirah Caca muntaplir kinentat tuga yayasinipi netra kocak ngondara andir lah talah Ya. Aku saiki janjane arep ngomong karo kowe. Lho kowe ora duweni tata krama. Gunane apa? Aku ora tata krama karo kowe. Ternyatane sayekti nek aku kena bloko karo kowe begawan gembung tanpa sirah. Aku wis ngerti surasaning nawala ya kowe. Atmajamu ya kuwi Sinun Prabu Merak Kesimpir dawuh karo aku supayane aku kon nembungke Betari Sri arep tak boyong ning negara ngatasangin arep didhawuhke karo Sinun Prabu Merak Kesimpir. Iya. Nanging Prabu Sinun Prabu Merak Kesimpir paring dawuh karo aku yen to bapakku ora menehi wangsulan utawane bapakku begawan gembung tanpa sirah ora nayogyane nggon kepengin rabi karo Wang Pikulun Betari Sri. Oh, aja takon dosa sapa sing mepalangi karepanku. Kowe tak menangake rame-rame rantas malang-malang putung ngamuk ning pertapan pring sendani. Jurapati karo kowe duwe wewenang kaya ngono kowe njur arep tumindak sak gelemmu dhewe. Kowe tak jaluk mendhuwote Patih Samudawari. Kowe baliyo anakku Merak Kesimpir kandhanono supayane aja ngasih duweni pambegan sing kaya ngono meneh. Lan pakartine karo bapakne iki mau aja ngasih dibaleni meneh. Ora bakal. Aku ning kene kudu
njaluk Betari Sri kanthi sura ruda paripeksa. Ayo, kene. Betari Sri tak jaluk arep tak boyong ning negara ngatas angin. Janji ki ora menehke aja takon dosa. Tak ruda paripeksa pertapane obrak-abrik mati. Woi. Wah. Lah ya. Ngapa-ngapa kok ditubruk. Ya ras, ora apa-apa. Sabar. Hei. Ya kene kula ditubruk. Pas nggo napa? Niki. Sangu kula. Ngen pancitan arisan niku. Pacitan arisan kok sak geleme dhewe. Nggih. Walah kok dadi kawontenanipun kaya kados mekaten. Ora apa-apa si santri tak gawe griwikan grup dadi grujukan keguyon dadi tangisan. Ataswati Wonten dawuh. kowe leremo ning pertapan kene. Wong kae tak undurne. Inggih ngestaken dawuh ingkang baken gegayuhan kula kasembatan. Ya kowe leremo nang kene la taala. Atas swara kowe ora mendho pangkartemu aja takon dosa. Anggrus sumber mawalena bumi kancing maludha kuntur gatok umembak banyu kanggo mambang Wedan toko gedhe perbawane. Gedhe banget. Kene nyatake dhewe kok. Gok, Nun. Kowe ngrasake ono angin gedhe banget. Jebul dayane bekan gembung tanpa sirah. Lah nggih, kula meh wae kontal kaya jenengan. Ning delalae kula kok gocekan keramik. Yo. Terus kula mlayu sak kemenge. Lah yo, wah edan pancen digdaya karepa tuwa. Nggih. Mbuh bilung niku wau kepiye kahanane? Apa kegetak untal apa kepiye? Kula bahagia kok Gusti Patih. Lho, bahagia piye? Entuk protein. Kalih kalsium. Piye kabarmu? Empuk kowe mau melayu sak kemenge. Ha, mak wet Kelepat. ya. Kowe mlayumu rada nyerong mrana. Ya, Aku rada nyerong mrana. ya. Ora ngerti nek mban wedok. Tak sondul bluk. Cekluk. Sing duwe muni iya ngono kan.
Nergu napa? Mbah apa kae mau? Nek watu kok empuk. Mbok iku senengame kaya ngono. Ning ora apa-apa. Kae mau kena sisih akekan sing jare sing sisih nggo kowe. Tenan mau piye? Ora aku ya mau ngomong kok mau nesu-nesu kaya. Aku ra sengaja terus aku dipendeliki. Mbah ngono. Wah, kowe lung Pripun? wah. Kowe bejo tenan kowe. Ya nggih. Dadi wong elek niku selalu bahagia kok. Iya. Wah, edan. Lu gok Nun. kudu tak jajaki. Nggih. Wong-wong pring cendane kudu tak jajaki atik dayane. Nggih. Lajeng pripun seranane? Lho iki wadya semene mbane iki. Kon maju wae. Oh nggih. Ben ki tumenggung semene mbane iki kon maju. Nek pancen Begawan Gembung tanpa sirah, ora gelem menehke Betari Sri. Wis ora usah dielekke wingko genahe kur mletro. Heeh. Wis pokoke bengi iki ora ana banyolan ngelekke ora ana. Iya. Wis dikandhani angele raja macam. Kandhane angel raja macam. Wis kaya ora ketang rong ubengan telung ubengan go perang. Iya. Lunggong nggih monggo mawon Gus. Sayo sing rukun rombong royong nyambut Mati pinedang lekan sing cocok terus sing dikir akare batang kariku
Malang kaya Ndro, Malang kaya Gendewa, kewalik. Oh iya to? Iya. Ana cantrik saja iki. Iya pancen iya. Aku cantrik Begawan. Gembung tanpa sirah, kowe sapa? Aku Wadyabala saka negara ngatas angin. Kowe sapa kowe? Takon karo aku. Aku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Kowe sapa? Takon karo aku. Tumenggung Sunya Sekti. Lho kok mirip jan ya. Mula aku karo kowe iki janjane besti. Besta. Wah. Gleleng tenan kowe. Aku gleleng kowe ya gleleng kok. Wah, ya. Minggiro, aku arep mboyong Betari Sri. Langkauna ku mandaku. Bawo, bawo. Leno pangendamu tak tebiak dadamu dadi rondo bojomu. Pek enduh gelem, ya. Mati deh aku, pecah ndasmu ning kene marganing patimu. Mati deh ayo. Asih. Ah.
Suramrata. Sing tak nenteni maju. Sengaja aku ngecuke wadya balaku ben sing maju bocah-bocahku. Saiki sing metu bongkote tekan jaba. Sing metu sing gerang, gurune sing metu cangkeme. Woi! Wah! Ja! Ayo! Oh ya! Wala! Ayo, yot, arep ngeyel dikandhane wah wis penembahan aku njaluk urip ya aja mok kucek kaya ngene aja mok teka empuk ayo kowe kena diomongi apa ora kowe bali yo aku tak bali kowe ora kena kandhani nyayel kandanane kowe mung padha karo anakku atas Suraya Merak Kesimbir. Janji anakku mok kandhane ora gelem manut karo aku. Prung kuping. Jalong modar iki pripun Gusti Patedan
Lho pripun niku kok kupinge getres getih. Kok ora godres liyane? Mblewer kaya ngono. Ora iki darurat kok ora. Waduh. Waduh. Wah, kupingku kok. Pripun kupinge kok godres getih? Awal bulan lho niki kamangka. Dong iki pertengahan utawa akhir. Lah ya dadi prai to ngono kuwi. Lambe mulung ora ana kecak. Waduh, piye iki kok piye? Niku kenging napa? Kupingku diperung karo Begawan Gembung tanpa sirah. Aku kudu piye? Pun matur sinuwun atos swara mawon. Gusti. Lah. Manujaya Tama gambar arum sangko soma Katal mawur matu bronto Popo penemban kados pundi popo? Wela tala. Wis ngger bab perkara adimu si Ataswara ora usah mbok gagas banget. Perkara iki cukup aku sing ngrampungi sing baku saiki gegayawanmu. Nggonmu kowe kepengin jauh karo Raden Prabakusuma iki ditiwancine tak pinangani lan kudu tak sembadani. Manjeng Paduka badhe tindak dhateng pundi? Lilanono bapakmu aku njaluk pamit. Aku arep budal nganglang jagat goleki karo Raden Prabakusuma. Matur sembah nuwun sanget. Apa penembane akan sira Paduka? Sineblak Naruto kegancangan Anggegono Temasirna sinapu dening Sarati Sang Hyang Arka. Nalika semanten njegegreg datanmu batatanmu sik nata ing atasanging Sang Prabu marak kesimbir Sang Prabu Ataswara ing penggalih pindha angentosi sineming Palwa Gabus kumambanging Sulakresna ngentosi praptanipun Patih Samudwari ingkang rikala semanten sampun den utus sowan manungsaning Sang Begawan Gembung tanpa sirah kedadak nalika semanten surah ing Sang Jayapura kawula maratelaken bilih
Sang Patih Samudawari sampun kundur wangsul wonten negari ngatas angin nanging kuciwaning malah Sang Antaswara dupi mulat kawontenanipun Sang Patih Samudawari kula. Waduh, kinuwun wah. Mbok marwa sing sang katrega mulung mangrompak ing badya kura kura rek kagere-gere lho Patih Samudawari nggih waduh atur ketiwasan kepiye lan kena ngopo lah kok kupingmu teko godres getih kaya ngono kena ngopo kepiye kabul musanamu anggonmu sowan kersaning bopogan gembung tanpa sirah waduh sinuwun kepareng matur kala semanten kula sampun sowan wonten ngersanipun begawan gembung tanpa sirah inggih Kang Rama ing pertapan mring sendani dumadakan dumugi mriku kula ngaturaken awul ingkang paduka dawuhaken ingkang paduka paringaken dhumateng ingkang abdi kepatihan ya lajeng nawala dipun surasa nanging begawan gembung tanpa sirah duka yayasinipi mboten ayuk yen anggen paduka badhe dhaup kaliyan Wang Pikulun Betari Sri tumuli kula dipun dawuhi sepados wangsul wonten negari ngatas angin ning kula malah kecalan kuping kula dianggep mboten ngrungokke dawuh malah kuping kula dipun pirung sinuwun wilantal panus maning jajalanat ora kena digawe becik begawan gembung tanpa sirah pandhikana kridang lha kok kowe wani palange karepanku malah lho piye kae Ratu Gusti Muduka wae ngedung-ngedutke karo kuping kula rene jamak-jamak mbon jenengan kek ngobatke nika kan kersane kula sing ngrampungke nggih waduh aku ora kepenak rasaku nek ora ngetutke karo Sinuwun Antaswara pun jenengan niku enten ngriki mawon kena kupinge godres getih kaya ngaten kok Mbak Sonte nang ngriki mawon mboten sak ngetutke waduh piye iki bilung iki piye pun Gusti Patih jenengan lenggah teng ngriki mawon nggih pun perkara niku kula sing ngrampungi alah gayamu iso rasake ya ditinggal wae Bagus anu ayo ditinggal pun jenengan tenggo teng ngriki pun jenengan tenggo teng ngriki ya bilung ketokong waduh mbel gegek ugak sak dulita mel nel nyi haya kae Cina randita kaya kae ndara niki ndara sinten niki kok nembe sepisan niki
kula mangertosi lan nuwun sewu wigatosipun menapa wontene paduka rawuh jengandika Raden rawuh wonten ing mriki Gus kula ngabdipun Semar nyadhong dawuh Siwa Semar kok ngundang Siwa panjenengan mangerti aku iki atmajane Kanjeng Rama Arjuna Yabapa Janaka. Singkeng patutan kalih sinten? Aku Prabu Kusuma. Ibuku jenenge Betari Supraba ana ing Kayewangan. Praptaku mrene iki aku mung bakal ngawu Sudarma golek yana ngendi papan dununge Kanjeng Rama Arjuna Yabapa Janaka Semar mula kang saka kuwi. Aku njaluk Pintasaraya sartane aku njaluk Iga Pamrayoga sartane aku njaluk mriksa ana ngendi dununge Kanjeng Rama Janaka ya Rama Arjuna Siwa Semar Sarate pandam sumala madang jroning masarean nani wadana ramu-ramu kalingan ngangrangan sang dia manahenggo sumongkam kulen sang kakung mangrarapa babu eman-eman nembe ngertos sak menika kula Gus nggih kowe ngapa ditutupi bae ora diplintiri risi kok ora aja omongan sih iya Siwa Semar nggih. Lah nek ngaten nggo kula tuduhke papane ingkang Rama mapan wonten negari Ngamarta. Saturing Madukara iya Siwa Semar tak jaluk. Anakmu aja ana nganti ingkang keri kang Siwa Semar. Semareka den prayitna semuriris. Semurire kabale Pramara remangus wamya ngambrang kate karenane ngaswase yen neng marga amalatku tumiring sang kandha Mastrat waja
Long-long lalu anggo latih surya mangrang sang wayah latalah nggonku ngidri jagat goleki sing jenenge Raden Prabu Kusuma lah kok ora ana wong sing ciri getheke padha karo Raden Prabu Kusuma ning kusik kae kok ana wong mbok menawa kae iso tak takoni ana ngendi durunge Raden Prabu Kusuma prebekane Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawa gandrung sabaran katuluwu kerma yakma yek sageng dias baliwur ana pandhita buta kowe sapa penembahan radalah nuwun sewu kula paripaksa nyegat kelawan lampah jengandika kisana kula titik jengandika menika satriya iya nuwun sewu menapa panjenengan mangertosi wonten pundi lenggahipun Raden Prabu Kusuma ya aku iki Raden Prabu Kusuma penembahan wala taala Pandhita kang kinarya wangsit bendra gombang ngajaping tamang susah angin nganti nggone miyangkal yen nganggung kowe mboten nginten babar pisan Raden Prabu Kusuma kula ingkang kalangan malaya ngitri jagat matur si kelawan lenggah jengandika Raden Prabu Kusuma iya kowe sapa pun tepangaken kula ingkang abdi lenggah kula ing pertapan mring sendani kula pun begawan gembung tanpa sirah pandhita ing mring sendani begawan gembung tanpa sirah inggih leres Raden kula wigatosipun matosi kelawan jengandika Raden Prabu Kusuma menika mekaten anak kula gadah anak inggih pun geng wewangi Ataswati piyambakipun menika sanget gandrung-gandrung kepi-kepi kapiyandhem kelawan jengandika Raden Prabu Kusuma tumuli kula dipun utus supados ngupati lenggah lan papan durung paduka Raden Prabu Kusuma mapan wonten pundi woh piyambakipun matur bilih Raden Prabu Kusuma menika dipun cerekaken manungsa sekawan wujudipun sarwa-sarwi benten kelawan tiyang sanesipun iya pancen bener iki ponokawan kang ngetutke kelawan aku latala ingkang wingking panjenengan menika ingkang nuwun sewu ageng pawakanipun menika napa ingkang namipun Camar Camar dengkule mlocot aku Semar Woh, Semar ha.
Wah ingkang alit menika ingkang nami pun sapa iki nyalamero aku kowe? Ngapa to, Kang? Oh, Pak. Sapa? Lali seneng aku. Ingkang alit menika napa ingkang nami pun Bopeng. Bopeng. Bopeng ki jerawat. Senengane aku gareng. Wah, kowe gareng. Lajeng ingkang ageng menika kerupuk dengkulmu melosot. Kerupuk ki panganane sing ngedram. Aku Petruk. Oh, Petruk. Lajeng ingkang wingking piyambak menika garong. Garong matamu kuwi. Genah wagimen ngene kok. Gong ora ngawur. Anu aku Bagong Penembahan. Wah, kowe Bagong. Jebul meleset sedaya jeneng meleset kabeh omong anakmu sing ngomong. Inggih. Raden Prabakusuma menika mekaten. Wigatosipun kula sowan wonten mriki menika nyegat kelawan lampah sing andika. Tartentu kula namung badhe amboyong paduka Raden Prabakusuma. Badhe kula dhaupaken kalian anak kula Punataswati. Awit anak kula Punataswati sampun gandrung kepengin ngaturaken tresna kelawan sing andika Raden Prabakusuma Raden. Jagat dewa bathuke jagat pangestu. Begawan gembung tanpa sirah. Inggih wonten dawuh. Yen to kowe njaluk supayane aku praptoning pertapan mring cendani sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso sowan dina iki uga. Ternyatane aku duweni kewajiban. Ya kowe aku kepengin ngawahmu Sudarma ngupadyana ngendi dununge wong atuh aku ya Kanjeng Rama Arjuna. Wah, nuwun sewu. Menapa mboten saged nglegani langkung rumiyin ora iso. Mengko yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan dewa ning mertapan mring cendane. Nuwun sewu Raden. Anak kula Punataswati menika anggenipun gandrung kaliyan panjenengan mriku. Prasasa sampun ngiklasaken marang gesangipun sing gedhe pangapuramu aku tetep ora iso mremban. Sing andika mboten kersa aku ora iso. Mergo aku duweni kewajiban kula nedya ngruda paripeksa kelawan panjenengan. Monggo arep ngruda paripeksa kelawan aku. Oh, saun mbuh dadi. Bengak. Grabeke bocah dikeloni. Bocah apa wong gerang? Bocah. Bengak Retindra di saut malah grebeki. Dong iki gak apa kek nguyak. Semar ki ngeyel kandan-kandanane wong tuwa ora tata tenan ora. Retindra ngono kuwi endi kudune njur nunjukke rasa empati. Ora kok njur kaya ngono kuwi ora malah bengak-bengok Ngapa dikira apik? Semar ki kandan-kandanane ngeyel. Wong tuwa apa bocah kowe iki? Mbok ya bersikap dewasa. Wong senengane kok ora Retindra disaki terus nututi golek cara kepiye carane kok malah grebek ora. Panik ngono kuwi ra entuk. Aku gak mesake truk. Ha iya. Aku yang mesake krembak-krembike raine. Nangis drojas. Apa-apa, aku wis kulino disia-sia karo anak-anak. Wong
Tudung aku muga-muga ndaramu kendang bali roler ditututi nggih Pak ngapunten nggih Pak rasa suwe-suwe ditututi Sari roti sari roti. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lato kate ngene caritane Andalira sang Prabu Sasrapawing Maespati aran patih Wanda lelapuan nipun tan ginelong tri prakara guna puron ingkang den tepi nuhoni trah utama Rama penemban kembung tanpa sirah. Iya, Nger. Wah, latala. Anakku Ataswati. Inggih, Rama penemban. Iya. Kados pundi kabul kawusananipun. Anggen paduka ngupadi kaliyan Raden Prabakusuma. Waduh. Sing gedhe pangapuramu ya Cahayu
Aku wis budidaya ngupati ana ngendi dununge Raden Prabakusuma. Wondene aku ora nemokake Raden Prabakusuma lan ning Nuswajawa ora ana sing jenenge Raden Prabakusuma. Malah aku krungu kabar yen to Raden Prabakusuma wis ora ana. Sampun boten wonten kados pundi? Wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ateges wis tekaning pati Cahayu. Tunjung pangtrate semubang jewangono katenetraning uga rapuh sataning kukila rengane kara sagata kene dongane nggong ler wowo sing pene panca Babata keng ayam wana marak mangwa ing pagakan Begawan gembung tanpa sirah wonten dawuh apa iki atmajamu inggih Raden wela ngertiya pasuryane kaya ngene blegere kaya ngene ngertiya aku gelem mau-mau wela taala truk apa tanja sakmene ayo apane iki jenenge ya ada deh lambemu kok ora ning tanja tanja apik wah ya mengirunge rada pesek ora kuwi rada pesek jan pesek nek kuwi heeh nek liyane apik
tenan to. Iya. Ya mung raine, Dru. Oke. Oke apane? Oke mrutune kowe. Gronjal. Iya. Kuwi lho truk jepete arep kecer kuwi lho. Apa ya? Mbok dibenakke. Iya. Aku gelem benakke. Engko sisan kon benakke liyane ya ora apa-apa. Kowe lambimu. Ataswati. Wonten dawuh. Aku Prabu Kusuma sing mbok karepke. Marata diake madhepa mrene. Raden Prabu Kusuma. Mboten nginten babar pisan kula saged pinanggih kelawan sing ngandika Raden Prabu Kusuma. Ki do ngapa ta ki? Mburimu ki lho semampir. Besta. Ana langit. Lambemu kok ora. Iya Antaswati apa kowe tresna karo aku? Inggih kula tresna Lahir batin. lahir batin. Yen to aku lara, Kula ugi tumut sakit. yen to aku tumekeng pati, Kula kecalanan kula nedya pados dalaning sirna. Lela-lela winali saya katriya trias mara marang risang ati-ate. Ratune wong cakra gambang. Cakra kembang kembang jaya kusuma asih mreng kawula Solo lho ki Solo. iya ya. Begawan gembung tanpa sirah wonten dawuh. Apa pancen atmajamu mbok pasrahke kelawan aku? Woe, monggo nek padha le kersa kemawon monggo Raden. Kula namung nyemanggaken dhumateng paduka Raden Prabu Kusuma. Lahir batin inggih lahir batos aku go nampa kelawan atmajamu begawan gembung tanpa sirah. Janing-janing taluka kate langit mambang tepasulayan tanpa maneka lintang surya kusuma yana sumawur Gong kok iso gamping kaya ngono? Gampang truk. Syarate iki ming syarate ditresnani kaya ngono ki gampang jane. Apa? Siji tulus, Ya, pangerten, angka loro pangerten. ya, Angka telu lahir tresna, lahir lan batin. ya, Angka papat bagus. ya, Angka 5 kowe duwe pajero. ya, Angka 6 kowe duwe apa omah tingkat, omah loji. ya, Terus angka 999 kowe duwe Fortuner. ya, Angka 300.000 kowe duwe Civic Turbo. ya, Angka 400.950 kowe duwe mobil Yaris. Kowe angka sak yuta kowe duwe perusahaan. ya, Angka sak miliar kowe dadi
pengusahawan, kowe dadi pengacara. Wo nek kuwi wis Apa? pengangguran banyak acara. Kuwi aku le. Kan tandane kok. Pokoke syaratnya ditresnani karo wong wedok ki siji bagus, loro ganteng, telu pasuryane apik. Ngono wis. Jaman saiki ki iso ditampa dening wong wedok ki waton bagus rupane. Iya. Ora le, piye? Kowe iki ora bagus ning kok bojomu ayu. Wah. Nek aku ki ngene, Truk. Nek aku kowe takon aku kok ora bagus ning bojoku ayu. Ngopo? Ngopo ngono ki? Ngono wae wis gampang syaratnya kok. Ha iya to. Mulane aku nek ora iso kaya Ndara Praba Kusuma ka iri aku to. Ha iya. Janeng-janeng talu gegat dilang. Mambang tepasulayan tanu pamane. Kong. Wis rampung ngono wae. Serangane cah kok ora. Sik, Truk, sabar, Truk. Ya, entar kene ya, Tru. Ya. Ya tlangening kalangkiwan aglar pandan monsar Dinon lir kekonang suram sara tetan padang Bopo begawan gembung tanpa sirah menawi tetela mekaten dinten sak menika kula nedha nyuwun pamit kula suwun atmaja paduka pun Nyai Ataswati sampun kawengku garwa dening ingkang putra pun Praba Kusuma. Oh iya nggih anakku cah bagus. Titip anakku Ataswati sak kabeh. Lelakon uripe Ataswati kabeh sing nanggung sira. Anakku Praba Kusuma. Inggih, Bapa Penemban. Tumuli kula nyuwun pamit Antaswati. Wonten dawuh. Ayo manjinga aning Kanjeng Gelungku. Ndak kanthi aku bakal ngawu Sudarma goleki Kanjeng Rama Arjuna ya Bapa Janaka. Inggih. Bapa Penemban gembong tanpa sirah kula ngaturaken panun ingkang tanpa pepindhan. Iya anakku Ataswati yo. Rahayu lan Tiasing bagya mulya nggonmu mangun bebrayan kelawan Praba Kusuma. Inggih kula nyuwun pamit Bapa Penemban. Katangening kalangkian aglar lan moncar mamur mangawur murahan tengarane ngajuret gong maguru kangsa ing Pangkake kula mah ditinggal. Ngodiar ora. Kecanduan kaya. duh piye gitu piye iki wis kok ngene iki kepiye syukur salahe kowe iki ya nglidhike ra jamak-jamak wah jan Pokoke kula mah ditinggal. Kula nderek jenengan. Alah, wis piye ya ning aku isih ndek anu tanggungan liyane. Kula mah ditinggal. Anu sementara kowe mapan nang kene. Wis kowe engko aku wis rampung wajibanku. Aku bali dengan. cah kok senengane ora truk mongko kowe mau gur anu kae lho truk ndelok nganggo kae lho Apa? korek senengane kok ora syukur ora kok iso ngono e Gong rene tak omongi Apa? jane iki ta truk Apa? men iso ngono kuwi Apa?
gampang resepe. Apa? Kratindeng karo timun. Piye apa-apa kratindeng karo timun. Kepiye carane? Bar kuwi to. Heeh, dhewe diombe ya terus timune dienggo. Oh. Nek ora, nek sing tak nggo iki mau udu sing kuwi. Apa? Sing tak nemu ku Sprite karo Insto. Wah. Tenan. Apa oleh carane engko tak omongin ning kono. Aku lah mati tinggal. Wah, ponokawan padha edan. Sampun kula nyuwun pamit Bapak Mremban, Ngati-ati anakku cah bagus.